yang namanya Siti Khadijah. Siti Khadijah waktu belum menikah, dia adalah saudagar kaya raya. Sugih begitu. Sepertiga kekayaannya orang Mekah itu adalah milik Siti Khadijah. Menikah dengan Rasulullah dengan mas kawin 20 ekor unta dewasa. Mas kawin Kanjeng Nabi Yosua Selangkung, Siti Khadijah Yosua sekawan dosa. Dan seluruh anak yang lahir keturunan Rasulullah lahir dari Siti Khadijah, tidak lahir dari istrinya. Sudah melahirkan banyak anak, masih mengorbankan seluruh hartanya dan raganya untuk perjuangan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika beliau akan sedo di usia yang ke-60 tahun. Nggih. 60 lah tahun atau 65 tahun istri. Siti Khadijah. Iya. Nggih. Beliau sudah tidak punya apa-apa. Hanya pakaian yang melekat di tubuhnya. Alami pun malaikat badai jatuh, nyawami pun Khadijah nopo ngawe putri pun Fatimah pengusini. Padahal suaminya ada, bilang sama surganya bapak itu, kalau saya mati, tolong surganya bapak itu untuk bungkus jasadnya. Mengapa? Biar tidak disiksa di alam kubur. Udah soleha, hartanya habis untuk perjuangan Kanjeng Nabi, masih takut siksa kubur, masih minta surganya Rasulullah. Oh, iya. Baik ibu, saya mau jelas kok bener-beneran bos. Niku sakit, saudara ada sisi Khadijah badannya tak berjuangan. Iya, orang mungkin, orang mungkin. Bos kok, gak usah niku renek, wanita mau niku renek, digulai itu tetap renek, yo. Lah renek, wong suaminya yo kok biasa-biasa saja kok. Suami ini yo tuju nabi kok yo. Ini kita namun contoh istri sah. Seperti itu pengorbanannya. Luar biasa kok. Lomone Kanjeng Nabi luar biasa. Lek kerawan nopo sahabat ngaturi daharan. Begitu daharan masuk rumah sebentar langsung keluar. Ambil metu lebu ngomong jelok langsung metu. Gak ada makanan yang berhenti di rumah Kanjeng Nabi. Sakit mirok ini. Nah iso. Jika itu juga ngomong belum ya metu ini seso. Nah, malah kadang ini kurang lebu ini. Kulkas. Tanggane keluwek wetenge kulkas kewareken. Jadi sing warek malah wetenge kulkas. Tak gagas-gagas kulkas ki marai cedil. Mulane yo cedil wae lah. Kulkas kula wingi pun didol kalih bojo kula setunggal. Tapi tesih kalih. Oh berarti yo padha cedile nggih mirip jenengan. Wong bumi ini kok ceramah, dikon. Dikon kok ora ceramah. Amuratikon kok ceramah dia kok. Lalu muni neng kene rek sapa-sapa ra wong kene-kene. Coba. Niku. Terus ternyata Kanjeng Nabi memberi contoh kados ngeten niku. Mereka-mereka yang memberi makan saudaranya yang kelaparan dikangeni kali suara. Al-jannatu mustaqatun ila arba'ati nafarin suarga iku kang marang wong patang golongan. Golongan sepisan tahlil Qur'an.
penghafal Quran. Gulungan nomor kali hafidh lisan. Wong sing bisa jaga lisan. Gulungan nomor 3 wal mutaim jihan. Wong sing mewah mangan marang wong kang luwe. Gulungan sekawan basa imina fi syahril Ramadan. Wong sing poso sasi nira. Mewah pangan. Niki dikandani kali suwargo. Lamun eman-eman kali pangan. Yang sepuh ini kurang kena dalil Quran, dalil hadis. Tapi nek nggon mewah pangan nomor siji. Malah nggon dino cal-calan pangan. Yang biyen niku. Ya kuklone rong patek banget iku. Mbok wong iki napa? Rukune karo pangan. Ruk pangan iso makna rukun. Mung sak telo godhog. Niku anggen pas esok masak telo godhog anget-anget. Piring dijejer ki wonten ing diangune. Dadi sedulur. Kekuatane piring mangkok sing ning tangga luwih kuat tinimbang pager tembok. Tembok dhuwur wonge medhit. Ora bakal aman omahe. Ora duwe pager piyaine lomo. Ah niku pager uring. Golek yen pamit sekedar terpeken mangke lek enten tamu ditegri yo. Oh yo nggih siap kula tunggoke. Woni antek mudine kondur pasar kok. Goro-goro telo godhog. Iki kok telo godhog iki. Nggih. Lah lek tanggane ana 6, ana 7, ana 10, dikeki telo, rong kenterong, tengkerong napa? Rong potong, telung potong, telung potong. Telu ping 10, sesuk-esuk. Piring mangkok sing dikono tangga mulih dhewe-dhewe isine dibuka. Kuwi dalile pepek malah upuk sing diwewehke mung sak jenis mulie berjenis jenis ora mungkin metoke telo godhog 10 piring kok sesuk ana piring 10 mulih telo godhog kabeh. Kok kompak metu mbok 10 godhog telo bersama. Harus mulai kebiri orang mungkin mesti orang sing tempe goreng tahu bacem malah orang sing ayam goreng lo wewe sak jenis mulia berjenis jenis wewe sak macem mulia cemacem dah iya kan bahasa Madura kok Madura ini pun yang muni macem macem dari cemacem. Sate, sate, ya dadi te, sate. Guru Madura mulang nang Solo, guru bahasa Indonesia nerangke kalimat majemuk. Anak-anak perhatikan kalimat majemuk ada. Kalimat majemuk dadi majemuk. Gitu, niki wewek niku malah buku niku kunci niku tiang rumi iya. Saat niki mboten enten wonten niku. Saat niki niku nggih hanjur ngetoke mangkok 10. Ilang sak mangkok-mangkoke. Ora mulih. Tonggo saiki iki ranjingan. Wenei yo marai lambe, wenei yo marai jantung. Mangkok seminggu ramule ditakoke ngejak dulu. Tapi kiwangi rata kok. Nah niki lah bapak ibu. Nilo wes orang gagas, orang usah gagas bali nih. Sing penting kita niki ikhlas nggih wewek pangan kiwa nggih lek saged saged
Iku ngoten, iku sik dilakoni simbah-simbah biyen, mulo simbah-simbah biyen panjang yuswane, sehat awake, nggih, barokah rezekine. Nggih. Duit orang duit, tapi nek kowoan kata. Wiwit sing gembandul ning dhuwur ngantek dipendhem nang lemah. Sing ning jero lemah ana bohong, ana telo, ana entek. Ono bili, ono uwi, teneng buruh, ono jeruk, ono semongko, ono semongko rambu ya, ono pelong macam-macam. Nelek pak nek duit, boten gagah. Kalau niku kelingan, cilian kula nugani ya, entuk calon-calon mboten niku. Biar rokok mulai biar niku larang panganku betul nggak besar nih kita udah terjangan saat ini kan pernah orang mekakak opo-opo sarwa cepet sarwa enek orang uji jajan gak uji nyenggaran tulangan HP itu sejelanya mau teri ayam goreng bumbu-bumbu HP enek kong teri ayam goreng enek biar naruh bumbu loko. Rekoso udah zaman dia di angkura rumah angkau hidup di dada ngendani wong bacaan ambusannya pengumuman bacaan bacaan duduk dan teko cak orang pulau jembling jembling kayak kayak yuk saya tapi saya kan jembling mau tentu antri boleh sego bacaan sego di tumpeng dulu licik hubungi gudangan godong godong ningkir godong kuri godong bayung kacang lonjor kacang bawa nikot terus dibenek udok udok esiji dirajang dari orang puluh itu putih itu kuning itu kuning bawang putih jadi kalau lakon ini kadang-kadang ini kulit untuk iya ini jaman geragas-geragas ini dan ini alhamdulillah untuk pateng gelundung gitu dan ngomong ke pecah dorat jelas isine akeh ngene gawe anel jelas manane jelas nggih karo wong tuwa ora gagas pengen ngambil wong tuwa saomah niku lha terus ketoke dekat jadi jauh loro-loro anake wis ngene iki karo pake ning kono dine muni karo fokus tak betul. Mesti kanun di pada wong ini gini. Goro-goro. Tapi niki alhamdulillah. Goro-goro HP niku enten elektronik sing ora payu. Siji senter loro kalkulator. Kalkulator wis nang kene. Senter nang kene. Nah, ya tak? Niku, wau dalu kula ngisi teng Wonosari ingkang Wonosari. Oh, gelangan mati lampu niku. Dadi sugoi kon maem ora ketok sugoi. Tengi kaya ngene sing duwe lilin ora duwe. Ya akhire niku kula murid ngeten iki lagi ketok. Oh, ana sego apa? Sego kentusan iki lawe apa? Koseng-koseng bintiran karo kuku pitik wenake ya Allah mati lampu niku sak jam nenten ya Allah nggih alhamdulillah mungkin boten mati lampu niki pangsul malih dados ternyata kan jenengan niku dawuh wong sing seneng sedekah
niku ngendikanipun Kanjeng Nabi, tazidu hum fi amwalihim, menambah